aku jalan-jalan sore guys. Tak tunjukin untuk jalannya ya guys. Ini di daerah mau menuju ke Genteng, kota Genteng. Nah, seperti ini. Ya nek wong mancing kono mau guys. Nyore nyore. Nyore guys. Ini yang dari belakang. Lama nggak bikin konten jalan-jalan di sore hari ya guys. Ini kita gawe konten meneh. Lumayan sepi sore ini guys. Wis ya guys, kok tak videonya lek wis teko panggon. Oke. Aku ning toko kain neh guys. Golek kain peles digawe bahane klambi jaranan. Lah iki bakule guys, ketemu lagi. Bakule isin di video. Ya engko deloken ya ndek channel Dian Dava Family. Engko gambarmu iki mlebu ning HP ku kene. Ya. Oke? Oke apa gak oke kok nonton kok gak ya wis tak sepil kainmu ae. YouTube Dian Dava Family. 1.000 san. Peles, kain peles. Sik digolek niki guys karo bakule. Bakule mau disepil isin mergane lancing sekan. Nggih, sak meter bro. Mepene Mas. Iki sik ngenteni bakule guys, sik diambilne ning jero. Karo bakule. Akeh maceme kaine guys. Teko kain kotak-kotak ya enek, kain batik, kain polos, burkla dan lain sebagainya. Iki toko langgananku guys. Lek digawe bahane klambi jaranan mesti aku tukune ndek toko iki. Mbah jenenge toko apa iki guys? Pokoknya panggone ning Genteng, kota Genteng. Ya guys, dinteni dhisik masih kae mergone pelayani ya mek dhewean arek. Gak enek koncone. Jadi kudu bersabar menunggu sampai bengi toko niki guys. Ki padahal aku kirene wis jam 3:30 jam 4 kurang seperempat guys. Tapi ya sik buka. Guys, ini aku minum es temulawak. Ini sowa keripal guys, dikasih es batu seger. Lontong pecel.
Guys, tak didoi guys, kayak Andre guys ning burine kucingan. Guys ning kono ke Pak Dewar lagi jahit. Kayak wis tak tukokne mesin jahit kayak guys. Saiki wis penak lek jahit gak usah nunut. Nah, kuwi kucingan kuwi Andre burine. Gak mbok maine to, Andre. Pak Warmu wis maem. Karo apa? Ora semenenge ta. Karo iwak tongkol. Kok wis kaya Andre ngapusi lek ditekoni. Tahu. Lah yo ngapusian yo, Andre. Tahu iwak tongkol. Piye to jane? Iki lagi ning toko, guys. Panggah sumuk hawane. Gane enek ta taline. Lah iki maksudnya enek. Kalau nono, kowe kan iso bisa. Alon-alon. Kucingane gedhe rene to, modune rene sapa sing ro. Karane rene, sing Isis, guys. Ning jero yo mek gur turu, guys. Iki ning cangkruk ning toko. Karo nunggoni Andre karo Pak Dewar ngene jare. Nang dhuwur bener nang dhuwur malah. Golek hawa ning jaba, guys. Guys, iki tak kasih tahu ya guys. Dinding ruang tamuku iki guys, tapi sik urung mari. Kuwi kurang lis sing warna emas sing tengah kuwi ambek iki. Nah, iki sak sret. Sing sisih kene iki wis mari iki guys. Ngikuti yang ada di TikTok iki guys ya. Nah, iki ruang tamuku seperti ini. Iki sik enek ondone mergo sesuk sik arep dipasang neh kuwi. Kurang sak sisih iki ya guys. Iki bagian atap. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Diandava Family.